Bikin pesanan kue ulang tahun, lanjut bikin kopi, goreng tempe bengok. Halo Tulur, kembali lagi di mini vlog Mbak Lili. Alhamdulillah, seminggu iki nek nggak salah entuk pesanan kue ulang tahun 4 kali. Ya jenenge we dodolan, ya kadang sepi, kadang rame, sing penting ki ora lali bersyukur. Jenenge we ya customer, kadang ki yo ono sing request njaluk iki karakter sing aneh-aneh, tapi kadang ki yo ono sing manut karo bakule wis masa bodho sing penting bocah seneng. Masuk iki ki yo ora request njaluk sing kepiye, tapi aku menyesuaikan wae mergane bocah ikan yo isih cilik, cowok, dadi tak gambarke Doraemon. Oke lanjut, pesenane wis rampung, aku meh goreng tempe bengok. Lagi dan lagi tempe benguke ya mestine saka Uti. Sapa meneh sing terampil gawe tempe bengok ngene iki nek ora Uti, lah nek aku mono terampil iki goreng karo mangan. Reng tempe bengok ngene iki mari kelingan karo masku sing nomor loro, ndekne kan seneng banget karo sing jenenge tempe bengok. Terus gorenge tempe bengok aku mau nganggo tepung serbaguna, mergane aku yo lagi males golek sing satset wae. Ulala, tempe bengokku cantik, meringin. Nek wis golden brown ngene iki, gek entar diangkat engko ndak gosong. Tempe benguke ben enek pasangane, tak gawake kopi, mergane mau esuk ki yo urung selo gawe kopi, mbujung gawe pesenan men gek endang rampung. Panane wis ready, kari menikmati kopi karo tempe bengok, ngopine ning emper, men tambah syahdu karo arep curhat ning bojoku. Mumpung bojoku ki yo pas eneng omah, dadi cocok kan.